Sekali lagi keluarga besar SLB Ma'arif NU Muntilan, saya bangga sekali bisa ada di sini. Tentunya rasakan sang Anda yang betul-betul tulus untuk adik-adik kita SLB, betul-betul sangat membanggakan buat saya dan bangsa Indonesia. Terima kasih. Mestine ati kinalongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi trune kepiye maneh iki pancen asipku kudu nandang lara kaya mengene rembug ati iki yen eling janjine ora ngira jebul